Wayah panen masake kudu cepet iki. Dadi golek menu sing ora ribet. Halo, assalamualaikum dulur onlineku. Dino iki dijak mamak ning sawah ngarit pari. Dadi masak sing cepet wae iki arepe ngoseng campur-campur. Nang kene perbumbane tak iris-iris iki lah. Karo ngiris iki mau tak sambi goreng tempe. Tempe wis mateng dilanjut iki nggongso bumbune dhisik. Bumbune iki mau ana bawang merah, bawang putih, lombok riwit. Tapi iki mau prei ora nggo gudung salam soalnya wakah golek nang ngarepan. Bumbune wis mateng langsung wae dicemplungke sayurane kabeh. Sayurane iki mau nganggo kacang dawa karo wortel. Iki mau ditambahi kecap, mari ngono diwehi banyu secukupnya. Lah iki ya tak tambahi gula pasir. Kompor sing sebelah ora tak jarke nganggur, iki tak gawe goreng kepala ayam. Asline yen goreng-goreng iki wedi banget makane iki nganggo tameng. Pindah ning wajan sebelah maneh iki tak tambahi tempe, iki mau tempene wis tak goreng sadurunge tak cemplungke. Yen wis kene gari nunggu banyune rada asar dhisik. Pindah maneh ning wajan sebelah tak intip-intip gorengane kok koyoke wis mateng. Lanjut dientas wae timbang nggo gosong. Wis ngene ae kabeh wis mateng, ayo padha sarapan. Iki mau ana oseng campur-campur, ana tempe, ana kepala ayam. Ujuk-ujuk wis teko sawah deloken to. Iki sangune ora kaprah kae. Piyuh iki arep piknik apa arep ngarit sih jane. Lah kae mamak wis lekas tak trep dhisik kae. Sedangkan aku iki tekone kerike lah kok teko-teko kok malah video koyo ngene. Sik yo mak anakmu karo nyambi ngonten. Lho iki kok ujuk-ujuk wis wedangan, urung sida nyambet gawe kok ya wis wedangan ki lho. Ya ora apa-apa ding, wong yang sawahe dhewe bebas arep leren kapan wae ya. Asline iki mau teko-teko ya ora langsung wedangan ngene iki. Iki mau ceritane ngarit wis oleh separo tapi gak ke video. Lah iki pas leren lagi sempet tag video. Lah dalah iki mau sangune sing ora kaprah kae ndak bingung to sing arep maem. Leren sik cah, panase ora umum aku ora gosong. Wis sing leren kok ndak rampung-rampung iki lanjut maneh ngarite. Lho kan aku ya iso ngarit, mbok pikir aku nyang sawah gur ngirim tok iki mau ceritane. Asline kabeh gawean sing ketok moto mesti kabeh wong iso. Tergantung niate wong dhewe-dhewe. Gari do gelem nglakoni apa ora. Asline aku ki nyang sawah yo gelem-gelem wae. Ngarit yo iso, tandur yo iso. Tapi oke ora kok ngangi kuwi nek nyang sawah. Masalah iki panas banget. Bene diarani kemayu yo pit. Wediku ki gur yen gosong, masalahe kulitku yen wis gosong pi angel pulihe. Alhamdulillah wis rampung. Lah piye wong gur sawah sekilan dadine yo cepet. Lah iki sing bagian usung-usung teko omah yo Pak suami. Masalahe yen aku dhewe ora wani ngusungi soalnya mbiyen tau kecemplung sawah. Mergo dalane kuwi mau sempit, gek saiki usume wong nleserke ngono kuwi tambah aku gak wani lewat to. Iki mau pas proses ngerek kuwi mau gak ke video soalnya HP-ne wis dijaluk anake. Ujuk-ujuk iki gabae langsung di PP wae. Eman isih enak panas kan lumayan rada asat sithik. Iklan dhisik bae yo digaweke mama es sak morong. Lah iki mau gabae kan dilumpuki dadi siji ngono kuwi. Tujuane bagore kuwi mau gen rada asat. Ngenteni ben rada asat dhisik ngono kuwi tak tinggal karo ngombe es teh. Kira-kira iki mau bagore wis rada asat. Lah iki terus dibajutne di PP meneh. Iki ngono oleh cara saka ngene mbakku. Dadi yen mepe gabah ngono kuwi to dilumpukke dhisik, mari ngono dicekeri maneh ngene iki. Yen cara ngene iki gabahe luwih cepet garing. Mergo bagore iki mau ya wis asat. Lah yen ora dilumpukke dhisik langsung diora arek ngono kuwi. Bagore kan ora asat dadine gabahe sing garing suwe. Aduh iki mau lali ranggo topping. Engko lak yen mlebu njero omah ngono kae mesti peteng dedet bar saka pepanasan. Alhamdulillah kayake panas iki ku nutuk sampai sore. Lah iki aku wis barados wis sholat juga. Lanjut iki mandiin si bocil soalnya kawit isu iku mau urung mandi. Soalnya iki mau tak tinggal yang sawah iki mau ket isu. Lah pas aku budal ke mau bocah iki urung tangi. Nang omah iki mau ya gur karo mbakne, gek mbakne iki ya ora iso mandiin. Akhire Yahmin iki ya lagi mandi. Lah iki mau klambi dinas sing digawe yang sawah iki mau tak kucek sisan. Karuane sisan sing tandang gawe pumpung gelem. Yo ben ora numpuk wae kumbahane. Masalahe kumbahan yen wis numpuk aras-arasen sing arep ngumbahi. Aku ki tipe orang sing bendino ki umbah-umbah. Dadi ora iso nek umbah-umbah ki 2 dino pisan, 3 dino pisan ngono gak iso. Tapi embuh yo aku ki pekerjaan sing paling tak senengi pokoke umbah-umbah karo isa-isa. Mergo pekerjaan iku mau berhubungan dengan busa, aku seneng banget.